Tindak pundi katingalen tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani badhe tindakan awan-awan lunga blanja ning pasar paing prawan rondo kanggoku rapat penting seorang mas tuku gelang apa anting-anting josu malah ya ben rondo dijak goyang Pak Puji. katingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi ketimbang nganggur kula purun ngancani Roto kapotan
matur ndemah nuwun. Perodonan sampun Pak Muji. Wah, kaping